nek umpamane sampeyan niku duwe senter niku bentuke ageng. Nek jaman biyen prede niku enten tutup baterai wingking, terus jero niku wonten baterene ndok ana sing loro, enek sing telu, terus ana awake nek pejetane, terus ana wadah corong niku enek kocone, terakhir niku wonten balap bolam sing teng jero cilik niku. Senter sakmono gedene sing penting niku murupe bolep niku. Nggih mboten. Mboten kok njur senter niku mboten. Senter nek umpamane bolep niku mboten murup kanggo. Le jigono senter le. Nggih, niku ana bolepe. Kanggo sembayang. Le sembayang le nggih ning bolepe ra murup kanggo. Mesti balangke karo sing jekuke. Senter kono kok jukuk ngono. Niku masalah niki kaya ngoten malaikat niku benjing teng langit niku nalikane amale kawula niku diunggahke salat salate kaya ngopo kok bolepe ra murup kapokake karo sing sampe nek salat ya iso khusuk artine temenan nek Gusti Allah nggih ora salatan posone poso-posonan jakatan sing kaji kajinan nggih atine babar pisan ora tekan kono. Dadi padahal niku anane baterai niki awak niki pencetan niki kocok niki mau ngarake murupe bolep niku mawon. Nek kok ora murup iki Allahu Akbar ning atine ora murup kudune gawe giring ati niku ya sing laras to mbok iku dilagokno ta ora niku ya sing laras semane gak dilagokno gak apa-apa. Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngono ora dilakoni gak apa-apa tapi sing laras nang giring ati.